Wajo galugalan Sri Lamra kuwi calon pertimbang aku yen panjen kuwi trimo lungguh surangku pek mbok netri wis ora butuh Sri Lama kang bakal tak jaluk kuwi cek ora iso ngalak aku mongso kelakono mondong Sri Lama tukil lumu. Peting bandiro kalindih juritiro sang kudo jayeng winarso saknari kongasto pusoko Nuyanayo Baskoro Titimongso Prabu Dasapati Ketaman Pusaka Tugel to janggane Sirna Margalayu. Ngono kok dadi bisa mateni marang gustiku yung-yung yen ora tak aturake nang pabarisan ana sing mbilani sedane gustiku Dasapati rikala semana Raden Kudo Jayeng Winarso angestan telaken nggih saksana wis manjing telenging wewengkon negara ing Kiping Soyo wasana pepanggihan maring sinuwun Prabu Sri Denta wonten stinggil binaturata Thank you.
Sang Narapati. Wis nyolenggae ngedampar di dewa kamanungsan. Kusumo kula rama ora bakal samar tamu ingkang nembe sowan iki satriya bagus nanging ingsun durunate mangerti kula nuwun inggih senajan jantunge putra ugi derenate mangertos Sri Lamrah kula rama wis tau tepung karo satriya iki dereng manggir harjo Raden ingkang nembe rawuh. Nuwun Pak nuwun pangestunipun Kanjeng Rama kados Raharjo. Ngaturaken pangestu. Lho. Kok malah ngaturke pangestu? Oh, yis kula tampi kanthi bingah nggir mekaten. Kulo ngaturaken perbagi ponokromo Kang Mas. Kulo tampi ngendikanipun Kakang Mas. Lho kowe muni Kang Mas kok kono ya muni Kang Mas. Kulo ngaturaken perbagi ponokromo Raden. Yo. Tak trimo wong manis kuwi ngaturake ke perbagi marang pun kakang pujo tampa nono galo kok nampani pujo kula pundi wonten metoko mugi dados jejimat Raden iya mangke to Raden pianipun Raden menika istanipun kusuma saking pundi sinten sinambating wangi menawi istanipun kula menika mboten gadah dedongko utawi mboten gadah papan yen rumiyin kula menika tedhak turun saking negari Majapahit aduh temen iki sampun sudi mestani dumateng dasat kula-kula pun kudu jaying winarso Raden kudu jaying winarso mekaten suarane kok gede cilik kejawi saking menika nggir menapa ing kakersaken dene anggir tedhak wonten ing negari kula ngelamar ingkeng putra pun Sri Lamrah ingkeng badhe kula anggir wang bebrayan mbok pilih kepareng badhe kula suwun supados ngeladosi dhateng kula sak lami-laminipun nanging bab dhaup kula kaliyan diajeng Sri Lamrah namung kula sumanggaken wengersanipun Rama karana kula tiyang lula ingkang boten sanak boten kadang dene ragat syarat wontenipun kula menika mangke namung glundung suling ana wong apik-apik kok duwe tembung glundung suling menika namung wonten arta kawan dasa rupiah minangka srana sak rampungipun ngaten nggih bab srana menika astanipun boten badhe kula pritangaken nanging yoga kula menika darbi penuwun wujudipun pusaka tiga jamus kalimasada songsong tunggul naga lan tumbak korowelan menapa Raden saged minangkani panuwunipun ingkang rayi calon yoga kula pun Sri Lamrah. Mbok menawi cocok kula gadah jamus kalimasada songsong tunggul naga lan tumbak koroloke. Dumung welang.
kagungan pusaka kasebat ngajeng nggih gadah kados menapa wujudipun. Nuwun kepareng kula badhe nyuwun prisa kados menapa udan wedananipun Raden. Mulat wijiling sasangka saking puncak ing wukir. Karena ning tias katon sang manjing jroning kalbu iya padudu diajeng Sri Lamrah duh Rama pepunden kula inggih menika pusaka ingkang kula ajeng-ajeng yen menika gak iping Jawata Sri Kesuma, kula Rama, bejane awakku. Yogaku dilamar sapa wae ora dadi karepe. Ratu-ratu saka mancanegara kang akeh padha tinolak, putra-putra pendhita kang akeh padha tinolak. Gini kok bejane awakku duwe mantu. Yen le bagus mono, ya bagus. Mingling rada kentir. Senajan kulo kentir nanging kulo kan pretangan arto mboten kesupen ulangi tegesipun kenging dipun jak mbat-mbatan ibadio kados pundi menika ingkang kulo ladosi Rama gios gandeng karmu is mongso budu anane wong tua mungkari bantu ra bakal kelakon aku kok ngukui nun kepareng lajeng kula dherekaken manjing kedaton saksampunipun melenggah wonten ing kraton sawetawis mangke yen to badhe dipun sekseaken dhawuh kula kekalih kalian Kang Mas dumateng para ratu mancanegari gampil tembe wingking ya yes prayoga nggir nun kok lek apik temen tembungke nggir nun Kang Rayi monggo lajeng kula aturi anganti manjing kedaton oh inggih ngestoaken dhawuh diajeng Sri Lumrah Lamrah kula Kang Mas ayo manjing kedaton yayi kula dherekaken nuwun sewu Rama monggo nggir nono nggih mulak katon ler prabanyo kang angeng wong ponang poncondriyo kang winong wong winong wong ing paningal iro anak kulanang Sri Kesuma kula Rama mapan kabeh mau dikarepake marang Mbak Ayumu ora perlu duwe rasa getun lan gedung mbok menawa pancen kodrating Jawata mengkono ih gumun kula Kang Mas kudu jayang winarsa gandeng asto kan kakang mbok manjing kedaton lah kok rokok kula jarum dipun saut mongko menika namung anggenipun numbasaken ya wis ora apa-apa wis mengko tak pundutke yen panjenengan wetu ki sira kesusudut nglintinga so. Mulat serang punata kawistara kang wijiling sasangka aneng akasa remu-remu kasunaran mringi wang pratangga micil
dereng ngantos pantro dangu kucapono tondorwati tuning sinuwonoto manduro kaderaken poro putra sentoro ngamarto kaos manjing stinggil pinaturoto. Akan perbagi ponokromo sinun kekalih ingkang nembi rawuh. Nuwun nampi pamujinipun Rama Waji kados mboten kirang setunggal nopo. Wih, palestunipun Rama Waji manggir harjo. Raden ngaturakan perbagi ponokromo. Yo tak tompo kanthi bunga Sri Tento bapakku. Ingin sinun paduka menika nalendra saking pundi. Kula nata Ndrawati Prabu Bathara Kresna kadang muda kalian kadang kula ing Mandura Kakang Prabu Baladewa. Oh iya. Lajeng ingkang lenggah wonten pengkeran aku Werkudara. Iki para putra-putra Gatot Antarja lan adiku Sencaki. Wee, kitamu-tamu saka negara Ngamarta. Iya Rama. Nun keparngo kula munjuk atur ngersa dalem Rama Waji mbok menawi wonten tumpang suh aturipun ingkang putra mugi pinaringna gumi samudra pangasami kula suwun mawantu-wantu. Ih mboten dados menapa kira. Piswanipun ingkang putra tur sedaya para kadang suh para putra sentana anglarapaken panuwunipun Kakang Prabu Mandura kang tatkur semanten sampun munjuk atur dhateng ngersa dalem Rama Prabu. Inggihipun ingkang putra Sri Lamrah tetep badhe dipun suwun. Kadapaken kalian Paman Durno iwa semanten panuwunipun ingin putra ingin kasebat pusaka tetigo senadian medamuniko dari saged ngaturaken awet pusaka kendran saking negari Ngamarta nanging poro kadang-kadang kulutin poro putra sentoro Ngamarta kang sampun badi tanggel jawab sak wanci-wanci pinangge badi dipun aturaken mapal meniko ingin minangka dados kudanganipun ingin putra sekar gedato. Yayati noto king soro tento kumedut padu ning lati jojo bangawingo wingi apa yang minangka dados menging penggalih Rama Prabu awit ketingalipun mangu-mangu duh nggir yoga kula pun bapa mun saged matur awit nembe menika wau yoga kula sampun saged atro niat kalian satrio ingin sampun sowan pun panggihan piyambak kalian pun bapa ingin sangkanipun mun saged terwaca pengakanipun ken kumendang kleyang kabur kanginan kekasipun Raden Kuda Jayeng Winarso saged minangkanipun unipun yoga kula pusaka tetiga ingin dipun akeni yen to menika pusaka klima sada songsong tunggul naga lan tumbak korowelang lho seno apa wis tau tepung karo Kuda Jayeng Winarso durung lha ing mongko menika ingin kagungan kadang kula Yai Prabu Puntadewa nyumanggaken nyatanipun menika ingin saged minangkani kula anggap yen topi ambai pun maling aguno dusta pusaka wadah menika mboten kok badi ngerebat babkan putra nanging pokok kula ngerebat pusaka badi kula pundut wangsul kaboyong wonten kraton Ngamarta wonten tanganipun Kuda Jayeng Winarso wah prayoga yayi kawirang napuk raiku
nyumanggakan Gatut Kaca Antarja Sencaki maling disikos. Sigo, sigo. Jeng Sri Lamrah kula Kang Mas kudu jayeng winarsa sakjrone kowe banjur ngladeni karo aku rumangsa mongkok ing pamikir karana katarima panuwunku nggonku duwe dami-daman kepengin duwe bojo marang si Adi kula nuwun inggih kae sapa kok rada mutuk. Niki Abdi kula mban. Oh. Wong kakungan pertimbangan kok ngene kok ora kok ya nginceng wae ngono lho. Gandeng pun kakang kepingin bakal mondong diajeng pun kakang diparengake wektu iki mondong. Monggo Kang Mas. Kula sumanggaken jerweda menika sampun dados purba wasisa panjenengan. Ning aku arep mondong kuwi marep rono. Lan menapa ta ingin dados kersanipun lan menapa werdinipun dene kula kedah majeng mriku mbok yiwek aben ajeng mboten menapa-menapa. Rekoh. Kowe marpa mrana tak pondhong inggih. Kula semanggaken ngaten menika Kang Mas. Cange ngon. Kowe aja mendelik ning kono. Minggato atanggo mondong bojoku. Bagus ya. Mane mondong engko dadi sing-sing ngene kok ya. Wong aku biyen tadi pondong kok tetak. Rikala semana Raden Kudu Jaya Winarsa wis anyaketi marang Dewi Sri Lamrah. Sanalika anggrayang kancing gelung. Wis gumregah kang dedunung wonten ing ngriku. Iye wonten Pok Kucire Kilurah Kantong Bolong Satrio Madukara Raden Janoko Sawenya kagrayang mijile sangka Pok Kucire Kilurah Kantong Bolong Tedak Raden Janoko Kang nembe angesti topo Gya madak marang Dewi Sri Lamrah. Saking jroning pertapan angestining tapa sang dewa wis amanungsan kok sing mondong kok seje iki wis pundi Raden lah kok sing mondong kok malah sanes satriya brek. Pokoknya aku ro kowe wae. Bebrayan karang. Ah, kok njur kaya ngono cincan. Nek ngono aku ya ketok isih bocah tenan iki. Ya emang bagus-bagus kono kok kepengin duwe bebrayan karang. Ngene pancen mangkatan kok ngantun dari Sumadi wae ngerso panjenengan iki mangke kok tak tata-tata pegadane bapakne lare. Wis kowe semingkira kono. Naninggi Raden, naninggi nyilirek kampir oleh culungan rokok randwirek
wis lega wis. Loro Janaka bisa palakrama lek napakke pirang-pirang dina tak rewangi prihatin. Wis saiki bisa kalegan mondong Sri Lamrah aku karo isih-isih sesuk genti aku males njaluk penuwun karo Ndara Janaka. Jenenge wong urip wales winales. Kono wis mutangake genti aku nagih ra. Kocap para putra-putra Pandhawa kang manjing jroning katon. Pusaka ngaku jenemu sapa iki? Wah, mati iki aku. Yen kowe takon karo aku kudut Jayeng Winarso Gatut Kaca ngaku jenengmu sapa? Ora sakokan rewel pusaka tak jaluk iso ngalake aku tak ulungake pusaka Pandhawa botol siramu. Sayogya sawara-wara ngumbul gadan Romula Trisang Gada Singa Barung iki sapa takon karo aku kudu Jayeng Winarso kuwi ngaku sapa sih Werkudara kowe maling pusaka balekke pusaka Amarta. Menawa ta kowe bakal njaluk bali ning pusaka Kalimasada saandane. Kuwaton bisa ngalaki marang kudu Jayeng Winarso tak ulungake Werkudara. Ida. Ngaturaken kedrawasan ingkang dipun anggap maling pusaka isih wedal menika sampun dhawuhaken Sri Lamrah naminipun Kuda Jayeng Winarso digdaya sinuwun Ndara Gatotkaca Ndara Sencaki Ndara Antarja Ndara Werkudara kawon sedaya kepripun iki mangke mongko kok tandang ini kaya wong edan omong-omongan iku gedhe cilik kok. Gunemane nggih. Nek ambune ketok kaya tahu tepung. Maling aguna kok dadi wani nyolong pusaka iki yen ora
Oh, lagi yen ora mungsuhe kowe ora ana. Gareng. Nggih. Lah ya karo kowe. Ora padha karo mateni kowe secara ora langsung kuwi. Agindara Werkudara Ndara Gatutkaca kalah gek wong kok bentuke kok uret kok ngene kok kon mungsuh karo kae ora ya. Ya Kang ya, mangah ora ana biayane kok. Agak penting ke duit aku. Ana panjang ana teka-teka dan ngono yang dadi ana sing dilabui. Ya wis, mengko janji bisa menang karo maling ngaguna sing nyolong pusaka iki cah siji 5000 labrak ya rek ya. Kok rombongan kere kowe sapa gareng aku sing mburi takon yo gelut ora yo gelut pateni we 5000 yo jenenge sapa jenenge 5000 ngono ora cengenge sang ana wong apa-apa paling guyu itu. Ditekok yang wong agi gatut kaca Antarja Sencaki do kalah wong bentuke kaya bonek kakok dajoke. Kowe demen tak keplaki kowe. Ayo semingkir pora. Pedi aku gong. Aku ndek duit iki lho. Wong siji 10.000. Yen kowe iso ngalahke Kresna. Wih. Yo do dikrengi yo Kresna. Mata duwiteng ora terus. Wis aguh karo Sinuwun Darawati kon mateni iki ya mateni iki kok jur arep musuh Sinuwun Darawati demen remuk awakmu po. Mengko men di senjata kara. Kowe maling wis kondi kowe. Ora sah takon mengkari gelem minggat po ora. Ora gelem semingkir kok kasar tembungmu kelopak sisan ya. Rikala semono den kerubut kalih lurah Nolok Garing sok lurah Bagong. Noyan ayo Baskoro titi mongso ilang sipatik Bambang kudo jaya milso sesarengan sang yang baruno ingkeng wis angasto sarungipun kilurah Petro sarung kabuncang wangso wonten papan badar podo sangariko pukulun baruno ya aja nganti kaget sarungmu tak gawake awit mau tokku monong segoro iwak-iwak andaku do mumet kabeh wis mongso bodho wis sarung wis tak balekke nggunen sumene nek guang sarung aja nang segoro ya aku bali lho Petro e kuwi tekle ora urus ya mirang-mirangke wong agak tadi winarso kok malah
dikelonyomi. Kae mau sing gawake sarungmu mau sapa itu? Dewa Sang Hyang Baruna. Wah, wong iki nagek kajen. Omeng cengle petruke kok sarunge gawake dewa. Yuri iki wektu iki sing dadi bojone Sri Lamrah kowe. Heeh, Tru. Bojone dengkul mogek kuwi. Wong aku napake Ndara Janaka. Mutah kon mala kramake lha kuwi sah wajib karo Ndara dadi Sri Lamrah kuwi saiki dadi garwane Ndara Janaka. Oh, murih padanging penggalih tak aturke Sinu Ndarawati ben tindak mrene. Gareng kula sinuwun endi Petruk lan iki napa pancen nyata dek rikala ngamarta pusaka melu kowe Petruk nggih ning rak mboten pikajeng kula saking kersanipun para pusaka lan ing pengangka palakrama menika mboten kok kula ing badhe palakrama menika mboten inging kula palakramaken Ndara Janaka kan. Oh tak kira yen kowe sida pegatan karo bojomu. Ah mboten lajeng ajeng tuwa bojo kula nggih pun lajeng ajeng kula ngusak matine kok. Pun kebacut anak-anak. Lah ya mesake kok kaya kena-kena nggo limbuk. Suwi-suwi kok yo ora. Lah kanun nyumanggaken Sinu Ndarawati menapa badhe nglajengaken pun parengken durna menapa kaliyan Ndara Janaka jerwedam menika istan pun sampun dados kagunganipun Ndara Janaka. Lah ndi pusaka-pusaka niki napa nggo kula kundurke? Ya wis. Aku tak matur Kakang Prabu yen paman Ndara kudu digagalake. Nah rak ngaten matur nuwun. Nanging uga aku bakal ngaturake marang Kakang Prabu kanthi prastya yen Janaka sing palakrama pancen nggih lha nika napa pun ngedaton. Wedal menika ngaturaken kawulingan ing saged palakrama istanipun sanes Kuda Jayeng Winarso. Kuda Jayeng Winarso menika wau saking Petruk sing dadi inggih Wesoraos. Lajeng ing saged palakrama menika ingkang ngrayi kadang kula Dimas Janaka. Ibu dah menikah kepeksa paman Ndara kedadipun gagalaken. Wah paman Senguni kulonggil Kurawa pun cak wangsul paman Ndara gagal. Weh lah suara kalau ibu cak itu bali onel kurus dereka itu. Yuring wari kumleping terto sumunduling wentis tresno kakangku kepiye Dimas bolo diwo kakangku kundur wis
apa dene paman Durna lan kabeh para andhaning Kurawa. Senajan tawa tuki sing bisa palakrama adimu di Mas Arjuna aja dinggo gawe enak. Malah ngrewang-rewang ana nentremake negara ing kiping Surya sepraja nganti kinepung dening bebaya. Iya. Aku dhewe sing arep ngatur bocah-bocah Ngamarta. Ing peperangan kraton ing kiping Surya nenggih kang tinelesi nambeting cinarita. Bebasan tunggal kandhane siji caritane kang dumunung ana ing pabarisan. Raden Dasamurti kang kairing para wadya bala. Swaraning tombak lan pedhang kang rikala semana tempuh marang tameng. Kapiarsa saking katebian yaya kinenceng pasibaning Purwadewolo. Barisan sangka ing kraton Batur Kena. Tumbak kang pating celalang. Pedang-pedang ligan ingkang rikala semana pating calorot. Ingkang wasani pabarisan rayi dalem ing Batu Kencana ngrasih Raden Dasamurti. Tan ginggang sak rikma pinrasasa marang ngabdi Rejana Patih Werdu Pantala. Tuwin sedaya para andan para wadya bala kawus katon sebelas papan ketingal anggegilani songsong kang sinawang yayah jamur terik tumbak-tumbak kang kadi jati ngarang rikala semana tansah mangarsa-arsa manging raka kang sumedi manjing berat moko wonten ing kraton kiping Surya.
mangu-mangu piyasa sangat bagus awet kaya dene wis nampi sasmitaning Jawata ing kalih datan Awantala tansah kengetan marang pasuryanipun ingkang raka ingkang wis jengkar. Dene mana arsa paring pangandika marang sang Nindya Mantri muka pangarsa kepareng wijiling sabdo. Tebang rayungan lumangkung rumambat pepuletan kembang karang leir sang kembang karang asung sang kepatihan kula nuwun wonten paring adawu. Ora ana kang padha nglirwake para wadyabala kang rikala semana kadawan tunggu kunduri Kaka Prabu kang semedya manjing durat moko nang kraton Kiping Surya. Luwih ngetipun ngabdi kados mboten wonten ing nguciwani sedaya sampun semadya swanun ngabiyantara. Mung sangka gumunku. Suwe jengkar dalem Kaka Prabu Wasemono kaya ngenteni-ngenteni kambange watu item sileming palwa gabus. Inggih mongko turap ing pangrasangku kaya ora kepenak. Kaya ninggal bocah nang pinggir jurang melang-melang. Apa ya bisa oleh gawe? Apa kedengangan tumindake Kaka Prabu? Nggih, menapa prayogi sak menika utusan dum smurping toyo ingang minungko dados nektro pengawasanipun Raden mulai sakit mangertosi kawananipun rokok jengan diko ing manjing wonten kraton Kiping Surya mengkono bopo kepatian mulat kaprawirani lo sangat bagus. Wis katon tandang ing ayu to gelar dereng ngantos purna nggih nyuk imbal wecana kesaru pelajar kang abdi Kelurah Catugoro. Thank you.
Lho Togok? Iya. Ana apa Togok? Ngaturaken duta penglawungan ngersanipun Raden Dasamurti. Duta kungkunan penglawung pepati ana raja pati apa? Ngaturaken kawuningan bilih keng raka Gusti kula sinuwun Prabu Dasapati dalem nika seda ingkang mejahi nami Raden Kuda Jayeng Winarso. Malah wedal samangiku midhangetaken pawarta terang yenta Dewi Sri Lamrah sampun dados judul dapipun Kuda Jayeng Winarso. Gumedhut patuning lati jaja pangawingawingis. Nektro katon mundar mandir yento kacondro lir Suryo kang anyunari bumi. Opo kepatian wonten pari adawu. Siaga tata-tata tumbak ligan keris ligan pedal ligan calsake digempur negara Kiping Surya. Kudoro Kresna kakang kopo Kus kuning pribadi yai Song-song kang sinawang kaya dene megaring jamur terik tumbak tanggap bakal jati ngarang terang yen to iki kraton Kiping Surya kinepung wakul bae mangap dening Prawadya Bala sangka Mancanegara kang isine ora nrimake mergo Prabu Dasapati tumukang pati rikala semana kang mateni petuk kang isih wujud Kuda Jayeng Winarso. Gandeng terangi kang bisa palakramadimu Janaka aja banjur tok bidak-bidake anggepen yen cukup negara Ngamarta. Praiga kraton Kiping Surya tentrem ya saka siadi ora ya saka siadi Allah berangge. Sang Sena kang wis malumpat ing ayuda mulat sang Duryudana pinuju ngaglisya kang wis manjing tirta Satriya gagah sapa iku aku Werkudara kuwi sapa Patih Werdu Bantala sedane Gustiku Prabu Dasapati gagah aku belano sampak raimu. Thank you.
njaluk urip. Aku jono tak melayu, aku rumangsa lumpuh tanding karo kowe ora kuat tenan. Kalah kuat tenaga. Ora tak culke tak guang, aku mesti mati kecegur segoro kurang bejo pangan mino di bondang kamu. Bisa tata titi tentrem. Muga-muga lakon iku mau kang ala diguwang kang ado kang becik tinlato. Arjuna. Kula Koko Prabu. Wis bisa palakrama yayi kula nuwun inggih. Lenggah ana ing tinggil Binaturata perlu bakal sineksen marang para tamu-tamu mancanegara. Kang sumedya nderek mangayu bagya dhaupmu marang Dewi Sri Lamrah. Inggih. Sebisa niki wis rasa rabi meneh jlamprong mboten Kang Mas. Ayo aku tak melu angestreni daupmu.